ora oleh lomba ngono kuwi. Mangsamu wong nyambut gawe ki ora oleh diguyu. Aja guyu. Menghargai kan berteman. Modele kok yo ngece. Lah iya, lah kok malah ngece kancane. Ngene. Benar to, Pak? Ha lah iki foto pas ketoke. Ya iki iki rada mundur, rada mundur. Masuk. Iya, aja sembrono iki. Awakmu sebagai pelatih ning kene. Sikile rada megar. Ngono lho. Pengen ora? Nggih. Dududen dhewe. Ah, wani ora? Ora apa-apa to, aku pengen tak dudut dhewe nang tuta. Wae enak lho. Yogane iso kompak kaya ngono. Lancang karo dalang aja kaya ngono. Sing sopan. Sing sopan. Etika ngerti ora? Awakmu ki ning kene melu. Ora di pendirian. Sing mau kon jabot saiki kelas rono kok iso. Ya. Ora. Nanti ora iso awas. Yo sewu ni. Ini sakit to nih. Nanti ora iso tak susul ni bapakmu. Ora apa. Dungane lho dungane. Dungane. Jadi pangkate opo iso nyusul ning kene bareng. Kono wis kebak kok iso. Awakmu ben semangat. Semangat ndasmu kuwi. Tuturi Cak Percil yen bab nembang niku pun apik mergo mahasiswa terus sarjana. Ning yen bab teori-teori trik supaya bisa menarik untuk penonton kalayak rame kinten-kinten pripun mangandane. Wong ngoten. Lah niki jenengan anu kula men aman iki. Rata maju nduk, nduk, rata maju ning. Ha iki rata maju nduk. Ha hop hop. Kula anu ngambil silindro mawon. Nggih. Kersane sekeca mangke. Silindro Mas. Mas. Lho sampeyan silih iki lho. Ora Mas iki kon utuk iki lho Pak. Tak becok ndas. Nembang sing kepenak jajal tak gowo ning Banyuwangi. Ya ndak ya? Ya. Nembang Banyuwangi jogetmu ya kudu iso. Banyuwangi iki enek joget niku wonten lak jaler menika sagae sing apik nak wedok menika bebek-bebekan utawa pitik-pitikan. Ngaten nggih? Nah iki lho ajari. Petetan yo kembang petetan so tanduring pucuk pertamanan tok blang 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 tumpuk blagur tok blang tok blang blang tumpuk blagur lah iki sing kudu didandani. Ngene lho, Nduk. Ora ono. Ora mekeh-mekeh iki ora ngene. Piye to bocah iki? Delok. Lah nek nek latihan iki teko. Eh, delok. Petetan lho. Yo kembyang petetan. So tandure pucuk pertahanan. Blang, blang. Blang tung, blang. Enake koyo ngene. Lah kok iso mekeh Mas. Sikile tiru Mas Percil. Lah ya mulo takon ngajari jenengan to, Cak. Lah nggih, lah nggih. Hop hop. Petetan. Yo kembyang petetan. So tandure pucuk pertaman. Tok Ketake kenemenen Pak iki. Piye Cak? Piye? Ketake iki sekoke pedhot ketake wis. Boten sakit iki. Ndak kena wis. Boten sakit didamel lek iki. Jaluk dilas ketake. Wis digawe pisan ya protol sak anu kene. Lek iki guyu to Mas iki. Sopo iki lek guyu? Ngece kancane bro. Ngece kancane. Modele kancane ora oleh no. Kancane nyambut gawe kok diece. Angel kuwi mi. Mangsamu padane penak ae. Angel masa kaya ngono kuwi lah kok enek kancane kelar. Lah iya, diguyu, guyu. Ngece. Paling gak iki kudu dipelajari ora malah guyu. Kaya iki mau. Iya.
Kalau tak sawangi iki, Cak. Napa? Tak sawangi iso apa sing guyu kuwi. Nggih, nggih. Ngece modele. Ngece. Jenenge dadah CCTV-ne mawon. Ora lek ngece lho, Bos, ngaten iki. Nyambut gawe. Belajar. Ayo. Petetan yo kembang. Gak kena iki. Kita tas ngendok bebek sing. Duh, ora terus ngono delok entar. Petetan. Lho, petek koyo ngene. Pam, ayo. Sing apik sitok, aja ngece. Siji-siji. Wong kok ngece. Sing apik, rada mendak. Rada mendak, rada mendak. Ayo. Kata sini. Iki iki rada aneh. Nah, malah kok buntute mentok ngene ngono. Ayo, petetan. Iya, kembang petetan. Sot tandure pojok pertamanan. Lho, maju lah kok mbok wale. Lah kok iso guyu to masa iki? Maju. Oh, arek kancane. Lah kok iki guyu? Iki lho, Bas. Iki guyu. Wah, ngeceh. Rasane gampang kok piye? Angel iki mangsamu. Lah kok malah kepikel-pikel kancane mundur. Ayo, nyambut. Lah iki kudune iso, iki wong Klaten. Gaweane iki joget topeng waja. Rumangsaku. Topeng waja. Ane. Bokonge. Hei! Mbok esek-esek keri wae aku goblok. Iki rada iki aja. Rada dekek. Ayo. Rada dek, rada dek. Nah. Nah, ngono. Sikile. Lambine gudi men to. Sikile kok mekek. Sikile rapat. Wis ngono. Ya kok didelok lho ya. Aja nganti nek guyu lho. CCTV-ne. Aja nganti nek guyu. Ayo. Petetan. Yo kembang petetan. Pocok pertamanan. Apa gak? Malah kaya unyil-unyil usro. Bosok malah ini. Gak kena didandani gue. Guyu tak? Lho, guyu. Nomor loro. Utuh, iki. Iki. Nomor siji. Oh, anak wong nyambut gawe wong guyu. Ora oleh lho mbak ngono kuwi. Mangsamu. Wong nyambut gawe iki ora oleh diguyu. Aja guyu. Menghargai kesempatan. Modele kok yo ngece. Lah iya. Lah kok malah ngece kancane. Ngene. Benar, Pak. Ha lah iki dipetok pas ketoke. Ya iki iki rada mundur, rada mundur. Masuk. Iya, aja sembrono iki. Awakmu sebagai pelatih ning kene. Sikile rada megar. Ngono lho. Lambemu. Ayo, petetan. Apa? Kok ya sikile kok nyeripet-nyeripet lho, Bos. Oh, lah sikile. Lah sikilmu kempel. Aja iso sikile kempel. Ayo raja ora lah nyeripet ayo. Petetan. Yo kembang petetan. Sedang pucuk pertama. Kelaparan aku. Lho Mas, lha iki lha kok butut iki. Butut guyu ta Mas. Wis sing nanggap ya bene kok. Butut iki masa yo mbok. Terus ning guyune Mas butut iki. Pak Yoyo, Pak Yoyo. Pak Yoyo guyu Mas. Lha ya, Pak Yoyo gumujeng. Aku iki manajer tapi nyeleksi. Oh iso nyeleksi. Yoyo iki anu kok. Nembangen apa nih? Tembangen apa Bos? Banyumangen. Oh iya. Monggo gerajakan yo. Gerajakan betul. Yo. Gendut nih kan sisan, duk. Ayo, kita terakhir duk saman. Baru lagi soal istirahat. Ayo. Petetan. Ya kan, ayo kan. Yo kembang petetan. Sur anduring. Pucuk pertamanan. Asik. Asik. Nah ini jelas iso. Lahirin ning alas kumitir kok. Oh, sing nyeluk Mas. Kasihan. Ayo, gerakan Banyuwangi. Trio wek-wek Madangkara Niken Salitri. Oke. Okay. Yes.
Terima kasih.
Huh, luar biasa Cak Percil. Kompak karo pengrawit. Tepuk tangan buat elak, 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 elak. Profesional. Awakmu iso, awakmu iso. Iso. Kowe ngopo? Setruk opo piye? Ngabok, setruk opo piye? Kuwi ki angel kuwi. Ngabani pengrawit ta, iya to, Mas? Sir-siran ambikan jangan gendeng asli. Carane iso sakti tenan ya sir-siran tapi gandangan gandeng asli ya nyuwangi kok kok yo iso anggota iso perkara ngene lho iso manut pusaka lho padha nyepelek se sir-siran ambi gandangan pedet tak dungdung asil oleh kanyo wangi ora anu kok sir-siran banyuwangi padha dilan rada cepet aja ngene-ngene. Lah kono sae lho, nono sae lho. Siap. Lho, sir-siran api kandangan. Lho, oh cepet gedeng ali. Ya nyuwangi ya. Ya. Aja cepet. Oke. Ya oke. Tadi. Sir-siran api kandangan. Sir-siran ambi gandangan gedeng asli ya nyuwangi iso sepenting yo ae pinter lho iso mendhek sing ngene mendhek eh pokoke dikempet ngene karo mendhek oh pokoke mendhek Mas yo dikempet Mas kaya anu ayo ya. Ngomong ngono lho. Pengen ora? Nggih. Dududen dhewe. Kok wani ora? Ora apa-apa to, aku pengen tak dudut dhewe aku to. Koe enak lho. Yogane iso kompak kaya ngono. Lancang karo dalang aja kaya ngono. Sing sopan. Sing sopan. Etika ngerti ora? Awakmu ki ning kene melu. Ora ndek pendirian. Sing mau kon jabot saiki terus rono kok iso. Ya. Ora. Nanti ora iso awas. Yo sewu nih. Ini sakit to niki. Nanti ora iso tak susul nih bapakmu. Ora apa-apa. Dungane lho dungane. Jadi pangkate opo iso nyusul nih rene bapakmu. Kono wis kebak kok iso. Awakmu ben semangat. Semangat dasmu kuwi. Seneng nek kancane mati. Ora kok dungane nyusul ro. Dungane dungane iya ya. Sir-siran tambi gandangan. Besok aku ora melu yoga iki ya. Arep melu sapa perkara ngene ora padha karo kancane lho. Arep melu sapa lek nesu. Wong iki wis tukang kendangi min sak senti ya. Senti, men. Iya senti. Men kok sak senti. Sak senti. Luar biasa. Kak Percil. Siap-siap matur nuwun. Mas Lentem lan ugi Mbak Liti. Terima kasih sudah menghibur warga masyarakat di Dung Panji sini Lempean Magetan. Saya mewakili Pak Marwan mengucapkan terima kasih.
Semoga jenengan tetap sukses, amin, tetap eksis. Amin. Saya minta perwakilan dari Cak Percil untuk sekali lagi mendoakan manten. Mugi mawon temanten kali menika dados keluarga sakinah mawaddah lan warahmah diparingi rezeki ingkang barokah. Amin. Okay. Muga-muga wendang diparingi momongan soleh lan solehah. Untuk penonton jangan pulang dulu karena nanti ada pembagian door prize. Oren, sopo sing meneh? Betul, betul. Sing meneh sopo? Tidak jadi pembagian door prize, Bro. Kayak cewokot badhe ngono. Ngoten ke mawon, Mak Cangkem. Terima kasih. Genduk niken, Nduk. Makasih ya, Nduk. Ya sudah bergabung dengan Madangkara. Sehat selalu.